Udan deres guys, wayahe sahur jam 3:05. Lah kok derese koyo ngene. Dinda ijek mam. Pak Su wis bar mam. Bar sahur. Ngombe energen. Tante malu diceluk nek gak nang bagian ndak nanti telasno. Kalau tante endi piana rambut jak rene. Piana. Wong diceluk, Dok. Kutang diku ki nek kerinan. Iki aku mateni bisa sarujuan terjerang dulu. Melok tangi. Lho, lah sing aku ya ngono. Lah nek kowe gak nyauri iki dinek entok iki nek jek meremeh kok ngono kae bablasen. Guys, walah ya urung salam lali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Selamat pagi. Monggo ikut sahur. Mbah maksu ki nek aku celuk-celuki mosok gak duwe ya. Ganteri suaraku ya tak gaspol jene. Oke apa? Sahur, maksud. Sahur maksud. Ndak ngono wong udan ndak dulu. Sesuk kok koyo ngene iki kok jalan-jalan apa ora? Ratane ndekne wis becek kabeh ya, guys. Lah. Yo tante jalan-jalan kok nggo celana krem. Rupane mulai kok celeng go. Ya Allah. Udan terus lah nek gak angin. Angin ya ketoke. Tutup nah lawangan yo ngene. Tutup nah. Wong ndek iki kae yo kok magrib-magrib Pak. Dhisik tutup lawange. Lho, sange kurang, Pak. Jam 3 lewat ngono. Jam 3 lewat. Tangi. Gak nek sinyal piye ta? Dijawab jane. Lah ndak ndungu wong perkara udan ngene kok. Celana satene Mbak Dinda cek iki. Iki ambek dipade ambek dikeki mangan ambek ngene ngono wis. Mbah pindho guys iki mau sahur. Pak Tipo wis paling nayoh paling enak. Angger aja iwak ngene. Piye? Sate. Iya iki lho sate Mbak Dinda cek. Bila nduk kan samono yang ditelasno. Susunan kok Mama? Berjalan susu. Ini ratok ini kok hanya pakai tani kok. Masih jenet kok. Nggonku lah ya gak iso iki. Kok kene kok gak kena ngono lho maksudnya. Mari piana kan kuwi moncok ning kamar iki ya, makane nyaut. Wifi-ne iki ora tok kene. Seperti Kak. Lah kok tambah kaya ngene. Pak Subar buat gabah kok malah udane kaya ngene. Piye iki? Deret-deret banyu apa ora? Gak kena, atuk diceluk apa piye nek gak kena? Olo rumah kene kok. Ya, tak celuk enak. Tunggu Dek Iza. Mau disaurin kok cah. Mangkat guys, iki mau kepadangan ya ini nggih komah. Gak popo nggih wong marai yo. Udan yo tante ki sida pora ngono kae. Delalae kok bar subuh terang. Ape gak mlaku-mlaku ki yo rasane koyo piye ngono. Loh, aku nak nggo duwe, Bor. Heh? Lali, lah engko nek bakul apa pengen apa? Yo, aku tak nyelah sik. Biasane ngesaki dompet aku rek. Emang mari gugup apa bisa celuk-celuk ae. Celuk. Lho jarene ora gak sah yo nganyep kok ngono aku ya santai.
Bar isa-isa yo nyapu yo. Rasane yo piye ngono Mas aku nek wis kulino jalan-jalan iki Mas aku yo piye ngono. Waduh, kedipame kok koyo ngene. Dadah nek celok-celok. Dadah. Dadah. Nimpang nek motor. Nah, nyelot kumacan ya. Bener kae yo nyelot peteng. Saiki mangkat. Iki mang udan ngono kok. Paling mbah leren biop piye. Sa, Mama tengok Sa. Iya, tengok. Iya, udarane jan langsung seger tenan esuk niki. Ini guys. Udaranya segar. Iya. Mang apa pae? Wagi ini kemis iki. Kok sepi ngono lho tumben. Ratane. Ratane sepi, guys. Kelan asem apa kelan udah yo pengen kuwi kelan lompong tak pengen asem tapi kok jadi tante enak lodeh ini jalan-jalan tapi sing dipikir kuwi menu kok sore jalan-jalan karo mikir menu Mbok kene mah gak apa-apa. Ada truk. Ini tak surungnya ini. Surungnya kok sini kelih betul. Lek. Gantian dulu. Oh, malah habut nih kelih HP ini. Iya. Aku ini enggak nih kok dari iso. Ora anu kegiatan pikir. Kok ngarep? Kamera depan. Mas lho, motor banter lho. Oh iya ora tau nyuting kok ya, guys.
Ngene. Mbak Pur. Langsung tinggi latihan. Ora iso ora tau. Ayo ya, Rono ngulon. Nggih, tak Bebas. tumpah kene. Dhisik kono apa dhisik anakku lho. Ya. Ya dhisik kowe yo. Dhisik bagiran Ya dhisik kuwi lho. Dan anu Bor, gede ini ya. Cuma terus malah. Malah mbet saiki ya. Ora maksudnya resik ratane. Iya tapi mana jemek saiki wong ki mangke berudan. Nek iki kan udane bengi. Beneran ndak pesat. Iki pusat perbelanjaan iki ning kene iki, guys. Pokoke ya ning kene iki. Lho, bakule semende. Santai. Lek gemes lek nanti ringkesi. Aku kawanen ya, biasanya budal kowe wisuk ngono iki maro ndok rantak-rantak nggih omah. Lah mare ya udan nek. Wis gemes neh. Mungkin anak bayam sekol sing apik ngene Mbak ning kono. Sekul. Heeh. Gak raja ngono kuwi. Sekul apik, rupane kuning aku gak tuku mang. Dia iki 13 rene ah. Lah yo. Dia iki 13 rene. Diurap kuwi nginuk ya, mbek koro, mbek kacang. Kuwi. Ora nek diurap kuwi lunyu gak seret ngono lho. Alah mama mbah nendi? Mama endi? Mama endi? Pulang apa mampir nggone Mas Adam? Susu emang tak gawa? Udan deh, udan. Pikir. Elek. Kudu udan ae malah esuk-esuk wis. Gemes ae. Mama mbok tekokno ae lek. Aku lek nyeluk aku ki mama. Goleki aku kuwi. Kuwi nyeluk buke iki ya ibu, nyeluk mama. Makti, maksu. Goleki derene keri ning kono mbok. Wes, iki engko larane ya ning gone Mas Adam. Oh, terus kayak pulang. Mas Adam ngene Mbak Isnul. Sing go entuk kencur nek tuku ning ndi iki kok? Nggih, Mbah. Angger esuk ya ngene iki, Mbah. Lho iki padung di jatine di totori padung. Wes teko omahe Mas Adam. Cek turu lek no wonge. Kalau bapak
Mama endi mama? Sudah tuku baju baru. Yes. Aku ora tuku dhewe iki. Ndang udah tuku nek tuku. Apik ya, kalem. Desa ya wis tumbas baju baru. Malah kulir bosok, mbok RI pecet. Kalem iki amuh anyare ngene iki. Jajal tante iki lho. Tapi adem kae ya. Kain apa ya? Ning awak ki lho celes ngene kuwi mbok nggo. Adem kok lho. Wong apa tante ki awake dhuwur kok cilik dhuwur. Lho iki kudu piye mandes ya iki. Kudune koyo Kembangane kuwi ya apik, sing kembangan rontok oren-oren kuwi. Apik ya, kalem ya. Pantes ngono. Nek sapan suwi ya. Ning kulit warna piye iki masuk. Nek sae. Oh, apik ya jene ya. Pantes sih. Apike wae wong sak. Lha ya. Kono guys. Pantes mbok nggodhe guys. Kono guys. Alah wong aku ora tuku. Aku klambiku sing kawak-kawak kuwi ya. Alah bojoku. Masuk. Wong mewah. lho ya. Bodho ora nggo klambi anyar ya ora apa-apa. Ora nek golek. Ora nek wong sing penting mejane enek isine. Ya sing penting mejane enek isine. Dek, kuwi tripod ya sayang, nek cipluk ki ya potel. Gawa rene sayang. Gorene nduk cah pintrok. Kuwi sandale sinten mbok nggo kuwi? Sandale kakak. Oh. Walah sandale masuk dipakai. Gorene jere. Gorene tripote. Lho. Kuwi kotor. Kok nek pecah piye, Dik? Aja mbok idaki lho, nggih. Sandale nek gak dilepas iki piye iki? To sida ning najah apa ora? Ora donature. Nah aku ya karek dekengan pusat. Maksudnya karek Pakde. Nek dikek dhuwit ya nekokno klambi Dinda kuwi nek gak ya. Nek aku ki ketok ya kok minat tuku. Gak tau anu gak tau mandeg ning wek kuwi. Mendring endi ndak tau mandeg ning wek dhewe. Sing mandeg ya wek Mbak Ruk kuwi kok. Mbak Ruk ya mandeg. Lho, aku tuku kudung ini iki ya jam iki nggih. Iya, kembar. Lah nggo klambi ndi? Tak nggoni klambi ndi? Kalau tak nggoni kudung ireng ya apik. Ya apa? Gamis ireng. Ireng lah ya masuk. Tak ndok iki yo ngene iki lho, Mak. Iki cara simpel tapi ya cara Mewah. Ya variasine ngarep bareng lagi. Iki apa? Simpel tapi gak mewah. Piye aku nek dereng iki lho. Sindiknya suara bergundi barang ditongkol. Loh, guys. Mantuk ya njaluk lompong. Kanggone Yongsi iki lho. Warung. Kanggone mbake Pak Su. Ndiknya dhisik ditawani. Nek mek apa? Lompong iki lho, lompong buntel. Ki arep tak sayur asem. Wis cek diparingi tape. Saya grembyong entuk janganan. Ya. Lho, lah piye? Orang duwe iki lho rayem ki nek turu. Wong ngene lah nek dadak-dadak golek yo. Lah Pak Nurul lek mulai apa? Lah mbok ubahno. Mbok ubahno ya nyoh. Lah jere penak karek ngopyok ngono nek dempel. Alah ngene lah dikelo ngono ae. Ben nyompros ngene ya. Lo asem ae segere mbah ya guys, lompong dempel. Nek lompong dilupari iki rumangsaku cocoke dikelo lodeh. Disayur lodeh. Nek iki engko disayur asem. Nggep jam 8 nang teko omah. Kalau melok dek kila kalau se, kalau mbek dek kila se, nggih,
Momong mangkate subuh lho Mas ngenten iki. Subuh mangkat jam 8 nggih mantuk nurun-nurun golek sayuran, golek blonjo. Kalau nderek Dek Kila kalau ndak. Kan nderek Dek Kila. Ya tua Isa. Tua Isa. Ini Yongsi iki lho guritan. Ndek iki ditawani. Urung aku ndentek. Alah, pegel. Wah ya guys. Wae tempur mawon. Ki mau lompongnya wis tak kupas-kupas, wis tak peteti ngene iki karek nyuci, karek ngumbah guys, tak tambahin entek dhewe iki mau. Alah ngono dikelo asem, alah ngampleng ngene guys, seger. Karek nyuci, tak komening banyu ben gluduk. Terus karek njaluk godhong-dondong ngene Bu RT. Emang desih korah-korah tapi urung tak balekno iki lho. Wis dikum ning kene. Dah ya guys. Ben gluduk kok karek ngosoki. Terus beras iki urung tak supno. Untuk engko ae guys iki agek jam 3 jek kurang. Ku nyayur karo goreng pia-pia. Terus apa entung-entungku gerih wijek. Karek manasi ngene iku. Nah iki guys, prosese nyayur. Ngene iki jere nek lompong dempel kuwi ngenteni banyune nek wis molak-malik, bener-bener wis molak-malik ngene iki ya guys. Wis bener-bener mendidih. Terus iki mau bumbune iki dimasukkan dulu. Jadi engko rasane iki jere ben gak gatel ngono lho guys. Jere wong tuwek-tuwek nggih. Pokoke banyune bener-bener molak-malik, bumbune cemplungno dhisik. Ora ngiler, ora gatel. Guys iki pertama kali iki masak sayur lompong tapi lompong dempel. Biasa sing tak masak kuwi lompong bulu pari. Iki ning tangan iki jan tenan guys. Giatele ra umum. Pas waktu nyuci mau lah wis gatel pada celekit pating ini wis diaduk-aduk kan wis enek bumbune. Dadi iki lompong iki nganggo ngiler-ngiler ngono guys, jere nek gak bumbune dhisik. Tak sayur asem, pokoknya lengkap mengenai laos, enek godhong dondong wis tak cuwemplungno mesisan. Wis. Aduk. Iki kok banyune sak donya iki, Mang. Kok kakean duduh apa ora ya, guys iki? Kakean kuah babar pisan iki kok. Soalnya kan wis dibumboni, gak kena dibuak banyune. Ben kakean kuah wis. Ben malah apa kuahe malah akeh, malah seger. Wis karek nunggu medoke karo ngicipi rasane. Terus iki entung-entunge diingan isik sakmene, engko tak tambahi lombok brambang bawang, tak kei tomat nah guys. Wis mantul. Alhamdulillah guys, Pak Sumai untuk rezeki diparingi apa sirup karo Pak Kaji sapa Mas? Pak Kaji Supar. Alhamdulillahirabbil alamin. Iki mau ya untuk rezeki ngeterno sapi guys. Dadine anak wong adol sapi ku terus langsung diterno ning terus mantuk di kei sirup.
Ya nang do dienggo buka dhewe-dhewe ning omah. Biasanya tekan kono kan dia imam, dia apa ya guys, tapi ki mang kan dalam keadaan puasa. Terus diparingi sirup sitok-sitok dari wong papat dikai 4 botol. Kon siji-siji. Ki alhamdulillah masakane dhisik ki wis ready, wis siap kabeh guys. Ini ki umpama dhisik bakul sayuran bepanganan ngono payu apa ora ya? Payu apa ora ya guys? Dipangan dhewe masak ya ono ya nggih mateng. Wis iki pertama tak sepilkan ya guys, enek kerupuk. Terus iki buah iki ya pisang wis gak keri. Iki awe wong-wong ngono iki guys, awe Mas Agus sing iki awe Mbah Samto. Dadi sapa sing ngeweki pisang kuwi tetep tak tampani. Wong dhisik ya gak duwe wit gedang. Terus awe Mbah Kapu kae sing pisang raja urung mateng. Terus iki enek teh anget. Terus iki sayur asem lompong. Terus iki enek sayur lodeh. Terus enek sego jagung. Pak Sungiler pengen mangan sego jagung, guys. Karepku yo tak pengin tapi yo pengen, panggah pengen. Lagi enek rica mercon ceker. Iki mang awe Mas Arif. Tetep selalu dibagi. Tumbas opo tetep selalu dibagi, guys. Tapi dhisik mang masak sayur lompong ya tak teri. Tak teri sayur lompong. Terus iki adonan bakwan ndek ini jek tak goreng sakmene iki. Terus iki mau ya awe adike dhisik diparingi adik dhisik iki mang gawe bolu pisang. Dadi pisange do mateng-mateng, guys. Digawe bolu. Terus iki lawohe ya wis iki. Iki mau tak tuambahi neh brambang, bawang, lombok, tomat tak campurno neh. Terus iki dinda mah mbuh tumbas apa guys, iki sempolan karo pangsit apa-apa ngono lho. Sempolan karo pangsit. Terus iki ora keri es. Iki es buah guys, tapi diparingi susu karo apa sirup rambos. Penampakannya mantul. Monggo nderek buka poso nggih. Nderek buka bareng-bareng kalih keluarga DC. Selamat berbuka puasa. Yang ke berapa ya guys? Ke-8, ke-9 sesuk lah iki sing ke-8. Muga-muga diparingi sehat selalu ya guys, panjang umur, dilancarno rezekine, diparingi sehat awake, semua family online tanpa terkecuali. Donga dinunga ya guys, meskipun panjenengan enek sing ning luar negeri, enek sing ning Indonesia, mbuh ning ndi ae sing nonton kontene keluarga dhisik. Muga-muga diparingi selalu panjang umur, lancar rezekine, diparingi sehat awake, diparingi mudah urusane. Dadi ini urusane ya lancar, urusane ya apa kuwi cepet selesai sing do urusan-urusan nggih. Terus do diparingi lancar usahane. Nggih, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Surung mandi. Nah mandi ya, gantian Dinda bar mandi. Aku kok guring-gurinan ae kok.